Anenggih punika warnanira ing madyaning wana Kuru Manggala. Senadyan ta wana iku kathah mandira kang angker siti ingkang wingit. Satu galak satu mandi ingkang samya dumunung wonten ing wana. Prandene wenten setunggaling satriya ingkang kumawani mlebet telenging wana kalis marang bebaya. Jim setan pripengan datan wenten ingkang kumawani anggur beda. Senajan to satu galak satu mandi samya lumajar angupaya papan pandelikan. Anenggih ingkang wonten telenging wana pamadyaning Pandhawa satriya Madukara Raden Janaka ya Raden Arjuna. Tan wenten kang kepareng nderek kejawi namung para adi repat kono kawan. Kila Semarna garing Petruk Sumawana Bagong kang tansah andeku-ndeku kepareng sumedya munjuk atur. Den prayitna semure reka bali titi yoni gondo Trisunya Purnama Sasi Gilar-gilar semedi tengahing latar
Kakang Semar Badranaya. Wonten dawuh napa, Den? Anak-anakmu wis padha ngadhep kabeh. Sampun. Lah mbok menawi wonten lepatipun anak-anak kula Punala Garing Petruk lan Dlihor. Nyuwun gunging samudra pangsami. Aku le pindah jeneng Dlihor dek kapan, Wir? Ngawur wae. Den Mas Bagong ngono. Dlihor. Niki napa anak-anak kula sampun kula aturaken wonten ngersanipun Bendoro. Iya, Nala Garing kula aja. Petruk nun, Bagong nun, kowe kabeh padha kendelo sawetara aku bakal sak rembug marang Kakang Semar Badranaya. Iya Cemadong Jawa Ndara kula semanten ugi Gus. Rikala semana peperangan ing kraton Ngamarta mungsuh marang para kadangku ing Ngastina. Nganti akeh korbane para senopati ingkang ngemasi kaperloyo. Akeh korbaning para kawula kang padha dadi sasaraning gegaman. Tak pikir rasaya animbulake mangka king pamikir nanging malah saya nimbulake trenyuh. Jalaran aku uninga marang wangkening para senopati ingkang padha tumandang perang. Yen nganti kebacut-bacut apa saya ora matumpa-tumpa korbaning para kawula Kakang. Mulat wiciling sasangka tinon saking puncak erga blegek duwek ugek-ugek sak dulita embel-embel. Aku senengane kok nyambung guneme wong tuwa druhun. Kula niki nek empun nampa ngendhen Pandara mengkate menika kaya rasa ning ati kula niki pindha tinotok alubingkong. Nanging badhe kados pundi malih awit tumrape wong nyacap Jaladri. Badhe anglangkuwi bengawan wus tekan tengah-tengah. Mundur ya klebus, maju ya teles. Ning ya ora nek kathoke disunggi. Apa kae ra menungso elek kok ngono kae. Wong kene ngibarat kok njur kono sak temene kaya ya ora. Asalahe sapa wong nyabrang kok kathokang dawa. Ya reng, ra arep omong karo kowe kok. Wis lawang sulan. Aku ngonekke jes, aja ora. Amateni aku apa? Aku pengapesane ning kuwe ya. Senajan to kula mangertos sungkawanipun Bendara menika wiwit jaman ingkang putra Ndara Kulabimanyu menika seda wonten ing paprangan. Lajeng kang putra Ndara Gatotkaca semanten ugi menika ketingalipun kaya semplah ing penggalih kaya-kaya mupus ora kepengin mbajutake peperangan nanging ampun ngaten. Kang putra Ndara Abimanyu seda namung rak garwanipun kang putra mantu kang eyang pun Utari
saweg nggerbini mongko niki sampun dumugi meh titiwancinipun. Lah mbok menawi Jawata marengaken menika mangke yen lair kakung kenging dipun pitados badhe saged nglenggahi kalenggan agung inggih menika jumeneng Narendra. Nanging yen wanita bakal dadi baboning ratu ingkang bisa mijake wijining ratu. Menawa wandu kowe nggodha bulareng ngapa nggondomi lambene Bagong. Rumangsaku wong kok gambleh wae. Sak omong-omong wong tuwa kok disambung. Aku ora campur urusan karo kowe to. Ya sing jenenge sak rombongan iki campur wae kok. Ora campur urusan kowe mengko lasem aku menyura. Menang-menange dhewe ora. Sakmenika saking panuwunipun ingkang abdi dasar kula mboten wonten awanipun panjenenganipun Ndara Janaka kula aturi netepi kewajiban. Mbok menawi menika mangke tiyang-tiyang Astina tesih badhe ngetingalaken Senopati, panjenengan kula aturi anget dhateng keng wayah ingkang wonten saklebeting Guwa Garba. Nggih niku sing calon kena dinama dama kinudang-kudang. Monggo Ndara Utari kali nggerbi pirang sasi rek. Ya kurang luwih ya 8 saiki. Besok kae undha-undi karo nggonku kae. Angger ngandhake wong meteng rak melu ngandhake meteng. Wong rumah sampe numpangi terus. Bojomu ya wis meteng. Lho kepiye to? Muga-muga wae. Wis pirang sasi. Sapa? Bojomu ya kurang luwih ya semono kuwi. 8 ya 8 manci. Sasi kok manci ora. Ning aku dawuh-dawuhku sesuk ki lair lanang. Putrane Ndara Utari miyos kakung putraku ya iya. Putrane Ndara Utara Atmaja saka Ndara Abimanyu sesuk iso dadi wijining ratu. Nek nggonku ya mung wiji kere. Nah anakmu dadi ratu ya ora wangun. Wah, malah ra iso omong aku. Anggere ana wong ngomong medha ditumpangi wong elek-elek. Amun ngantos kadaluwarsa Gus, monggo lajeng kula dherekaken mangke ngantos kedangun mindak dados pengajeng-ajengipun ingkang Eyang Sinuwun Prabu Maswapati. Mulat marang Sang Arjuna esmunya kamanungsan. Dikamantian lono kongas iya ayu Kakang Semar aku manut apa kang dadi aturmu nggih Nala Garing Petruk Bagong Ayu Tata sawanana ing kraton Wirata ngadhep Eyang Maswapati ingkang wedu iki cumandhuk ana ing randu watangan. Monggo Ndara, monggo Gus.
Bapang sinengkang wale sandang walikat godhek wasimbarjo wang malang wentis nyogang sir mulat katon risang wali sandangan kadangipun Kakang Dimas Durjaya kula Kang Mas Durna ora bakal samar panduluku iki kaya Janaka ingin mlaku tanpa kantha tanpa kanthi kejaba mung gedhe bali para panakawan sing ngetutaken jagat iwa padha monggo dawuh ngendikanipun kadang kula Kang Mas Dur Susena panjenengan kalian kula kedah saged mateni Janaka utawi Werkudara. Enggal cawena duk tali godi gegaman kang landhep tak pethune tak senggara macan keplayu jetakon dosa tubruk tak rangket tanganmu. Kepranggul bawatnya bentar mulat risange suranggong karomang saing ronanggono ronanggono gawe gelar Yastungara jagat manik raja Dewaku Janaka pangling karo aku pangling karo aku Gus, apa Petruk niku rak keluarga Ngastina to? Iya. Angger teng Cenanang niku keluarga Ngastina. Solah bawane iki werna-werna.
Ya ana sing sampir klambi, ana sing nganggo kethuka cantrik, ana sing werna-werna nganggo kacamata atase wis ditawakke kaya dienggo. Ora bakal kleru sampan duluku yen to ing ana ngarepan aku Kakang Durmuka saha Kakang Durjaya. Iya asalnya to, iya asalnya to. Kaya anake Semar sing jenenge Gareng kae. Duk. Aku Cekruk Truna. Cekruk Truna, kadal pedhot, kadal buntung. Kadal pedhot, kadal buntung. Cacak meteng, laler mana? Jenengan kok le werna-werna. Kae sing dhuwur kae Petruk. Nggih, kula Petruk. Sing mburi kae Bagong. Sapa? Kowe. Ka wae. Nah, ndelehor kok ya, Truk. Ora nyata kowe ngerti aku Bagong endi ayo saiki. Bagong Karang Kaburu Tandu tengah-tengah Bagong tengah-tengah iki tegese Ngastina ora Pandhawa ora wong gelandangan ora ngono kuwi reng tegese iki gending cara Ngastina ya iso cara Ngamarta ya iso ngono dadi malah elek kabeh. Aku nek nang cara Ngastina upamane diklerokke iki cara Ngamarta ngono. Ngamarta kleru aku cara Ngastina jane ora iso apa-apa. Ora iso apa-apa kok gamblek. Aku nampa dawuh saka Kadang Werdaka Prabu Duryudana manuta Janaka tak bondo tangan. Swarga ginawe ayu. Tembung apik ya, Rek? Swarga ginawe ayu. Kepasang surja. Iki jane kleru, Gong. Sing bener ki Kepasang Yogya. Cara wetan. Nesu enek dilokke. Angger dipenerke ki malah nesu. Wong carane dhewe-dhewe gak nggo pengalaman. Nek cara kula Yogya, nek cara kono surja. Ya wis, ya wis. Kowe bakal ngancam patiku mung karo singa merga kaprelaya. Mbuh aku mbuh kowe kang tekaning pati. Babu. Wani mungsuh karo aku sing tak wedeni apa wujud takon dosa lenak cangking siramu.
Kawanmu aja tok uja Janaka. Yen pancen ngejak Pancakara pirang dina tak ladeni. Nala Garing Petruk Bagong rasah do melu-melu. Sire mono kuwi arep mbelani Bendara anger ngantem biar rumah. Dadaku terus sesuk kudu mresake iki. Aku sing cilaka iki rugi selop anyare. Kanggo ngejlogi semplak. Nek pancen niate sago ki sing sago. Wis sago perang kok. Temandang nyela-nyela kok tinggal minggat. Nganti sarungku nyangkem kodhok. Iki aku ngene takoni bojoku iki kecantol becak ngono iki. Jane aku perang aku. Janaka apa sing ketok tanganku? Wis senajan nyekel gegaman aku ora bakal tinggal gelanggang colong mlayu. Aja takon dosa kelakon tak lepasi jemparing raja bala hajur kuwadang.
welas drijimu putung bulumu sawata. Mboten sakit, Gus. Ora Petruk, kowe lah pancen amputna. Tangane nggo nampel pusaka kok ming mak bres. Gareng aja entuk rene lho, Gong. Bisa petil paru-parune awit. Iki panah pirang-pirang jelang-jeleng. Reng, apa? Kupingmu tutup ana, Reng. Iki panahe jelang-jeleng. Ya. Payah tenan iki aku. Sesuk aku arep melu rene kok aku. Jadi paeka aku. Mati dening aku. Jebol tanganmu. Rasane pripun? Mengkaya dijiwit karo bojoku. Tang apa ta? Oh, rasane kok apa? Alah, kaya dijiwit malaikat. Padha karo dijam. Ayo wong lara temenan kok. Lemni kaya bojo ukung. Lho kok panahe kok mandek niku. Kowe panah bakal mateni aku patenono. Nanging pancen kowe wedi karo aku njaluk tulung dandanono. Iki alisku rada kekandelen keriken. Kres. Ati-atiku ketokno setitik wae. Kres. Panah dadi tukang cukur ya. Udetku kencengno. Wis gek lunga kono. Panah kok iso diperintah ya, Gong. Kuwi teko meneh. Lan apa kowe nah? Ya pancen kowe ngenangi aku, ngenangono. Aja. Kok njuk tenan. Nanging nek welas karo aku pacaken. Alisku kerok. Kres. Aku tok limit iki kepiye to karepmu? Kene kering ati-atiku kres. Alah elek kok. Mburi kandel kok ngiringan tipis. Kowe lah pancen trembelane temenan. Udetku kencengno. Teng. Wis wareng ta madang. Teng. Alah lah. Wis. Iki anjukan kepiye iki? Teng. Wis alah. Wis gak lunga kono nah. Teng. Alah kaya meso meneh. Apa Gong pedhot? Walah sak sing jero e. Iya ngaduh. Ngato jemparing, Gus. Kacarita Raden Arjuna Estri Manang Arsa nglepasaken jemparing Kanjeng Kyai Garuda Sengali. Lepasing saka Gandewa pindha mlaping tatih tumama marang janggane. Raden Durmuka ndrebabah ndepani bumi sirna Margalayu.
lir mangus kang layon ilang sirna denya memanisi wadananira layu meku cemran nyomratani marang sarirani pun malas denya malas denya ludira kawang-wange kono bang sumiran boten nginten yen to paduka sirna marga layung rumini sowan wonten ngayunan Kang Mas kula tringentosi buka pengarap-arap-bali penganti-anti prayogi katengga wonten ngajenganing pintu sila manangkem kaya mengkene rasane maju ana paprangan ngadepake bebaya oh Janaka kowe tegel karo kadangku bocah prajurit lho kuandane Kang Mas rutine sing becik-becik sakjroning suwita marang Koko Prabu durung tau ngerti ludira kang temetes ngerti-ngerti wis dadi layon minges-minges dukane lir landhepe ngetrisula Janaka aja mung kadangku werda ingkang tok pateni aku belakno yen pancen perlu kurubuten aja maju mbaka siji bareng ngomong kelakon tak bondo tanganmu Carita Raden Janaka duk rikala semana kadhi kateter jurite. Sigra ngasta pusaka Kanjeng Kyai Garuda Sengkali. Kalepasaken oncate sangka Gandhewa pindha gumbaring tadhik. Nyenyeping jemparing nata dadane. Raden Durjaya luntak lutira sirna Margalayu.
jroning raga mati kumilang-kilang kasurutan iwang pratangga pati katawangan mendungang ngendanu wong Astina gila Durjaya mati gila Gong Ndara Janaka pancen titis lenjem paring musing siji pas nggon gulu sing siji kena nggon dada mentok Wanda pating glangsar anggrana bangke perjurit saka Ngastina manuk kulik do muni kabeh aku krungu swara gau ya ora ana gong nek dandang kok nembang iki ora umum ngandel ora manuk ora pirang-pirang ana sing muni kulik tu Gao ngono ora kok gao. Karang ya iso menyanyi kaya ora. Kacarita sigra rinukti kunarpanira senopati Ngastina wadya bala samya jimangka kepelajar kapel kanca sang puspitarum katiyuping samirana amrih Nun bendaramu Sri Kandi nusul tekan kene. Kok kendel ngono. Kula ingkang sumusul wonten wana Pangeran Janaka. Sapa sing dawuh Koko Prabu Ndarawati. Mbok ya ora usah disusul krak ya kudune ngerti karepe dhewe aku mesti sowan. Senengane kok sok nimbrung-nimbrung. Kula menika yen mboten nampi dawuh kaya-kaya ya urung tau ing atase panjenengan Jengkara Jengklung madosi menika kaya-kaya ya urung tau. Ya ta, Gong? Ayo mbok. Ayo angger disusul kok ngono kuwi sing kacau awake dhewe iki to. Paling mengko ya ming jajan yo kondo ala. Panjen tak rasa-rasake ki ming anggerana wong ketemu karo garwane kok anane ming meri. Ayo ben bejane dhewe-dhewe kok. Duh napa to Bagong? Mboten apa-apa ape monggo. Gek dipun lajengipun. Dipun lajengipun ki apa?
panjenengan menika saged tindak kok ya ora tau taliwara. Monggo kula dherekaken sowan wonten pakuwon. Menika eyang boten lenggah wonten Wirata wonten pakuwon Ratu Batangan tiar parep panjenengan. Kok ya ora kondur-kondur ngono. Kae iki ngopo kae? Ajar brangkang kok. Sapa kae? Wong akeh jedule dadane lara kok mbok ora sacenanangan kowe kireng ora. Apa marmane Kanjeng Hyang lan Koko Prabu ngarsa-arsa marang paswanipun Kakang. Awit menika negari saya sanget anggenipun angginaken kawaspadan boten muaken para kawula ing negari kemawon senajan to kawula iki wonten pradusunan semanten ugi. Kathah kemawon durat Makada mesum ping toya saking negari Ngastina ing Semedya Mangindrajala kacintakanipun para kadang Pandhawa. Mengaten pangeran. Ya wis ayo. Ayo Petruk bapakmu gek dijak nggih. Reng, apa? Gek toto-toto mangkat Reng. Nanti tasih tak gawane nih. Ayo aja njur kaya ngono kuwi ayo kan kabeh iki pegawean. Ah iya. Ayo Yayi, monggo kula dheaken pangeran Petruk gek toto-toto. Reng. Ya kok le. Saya nemen kata-kata. Ayo gong gek mangkat gongku sike sedhe longkas agak ngeneng-nengi anakku. Anak apa reka-reka wae. Rikala semana para abdirpat para kawan sigra nungka tindak ira ing Bendoro. Anenggih kocapa ing samya tata lenggah wonten ing kepatihan Plasa Jenar. Saknalika Prapta Sang Nindya Mantri sigra kapapakaken ing putra kekalih lenggah tumata imbal wacana.
Anenggih punika warnanira ing kepatihan Plasa Jenar. Wewengkon ing kraton Ngastina Duk rikala semana ingkang samya lenggah wonten pendhapi agung ing kepatihan Plasa Jenar. Putranira sang Nindya mantri muka pangarsa kekalih ingkang kekasih Raden Antisura saha Surabasa. Nembe kemala samya imbal wacana sanget nggenya mangarsa-arsa marang Kundurira ingkang Rama Patih Sengkuni. Ewadene dereng antos watawis dangu ingkang Rama Patih Sengkuni sigra tedhak saking kraton Ngastina ingkang rikala semenembe kiwala kempal wonten ing Bulupet Pitu. Angemban dawuh pangandikanipun wisipun nata Ngastina ingkang putra kekalih mustanggap ing sasmita sigra nggenya angacarani kepareng rupming daya
Semu bangi wangerna kadinekrane kekerapu sardaningku kilo renekani koro sageter petoking ayam wono pepunden kula wonten mercapada Kanjeng Rama ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti senajan ingkang putra semanten ugi ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Rama anakku nggir anti sura lan sura basah tak trima nggonmu padha ngaturake sungkem ana ngarepe wong adowa ora liwat pangestuku padha tampanana kula cancang puceng weni kula pundi wonten mestaka Jumadong dawuh Kanjeng Rama kondur wonten ing kepatihan sajak ameng kuwi gatos katitik pasuryanipun benih kelawan adat tak kandhani yo nggir ing dina iki kraton Ngastina katon nggone padha tintrim kawulane amarga senopati sing padha tumeka ing sirna Margalayu ana ing peperangan ora ana kang bisa angembari kasudibyane para senopati ing Ngamarta nganti pepundenmu Kakang Durna lan pepundenmu Kaka Prabu ing Mandaraka uga ngemasi kapraya nri seka kekes penggal dalem anak Prabu Jaka Pitana ing kono banjur jeneng Sira Sekarone kang wetu iki kawisuda minangka senopati yen pancen ana bejane bisa ngalake para satriya Ngamarta besok akhir tembe bakal nampa kanugrahan kang agung saka peparinge kadangmu anak Prabu Duryudana Antisura lan Surbasa wis meraina semu bangi wangeruna kadinektraning gerapo Kerapo sabdaning kukilorin kani rasa keter kekidungane ingkung lerwu sing pini panca pepetoking ayam wono yen mekaten kula mboten perlu sowan wonten ngersa dalem pepunden kula Kaka Prabu ing Ngastina ingkang putra kepareng lestantun badhe wonten Kurusetra ingkang perlu nyirnaken para satriya Pandhawa klilipi kadang kula Kaka Prabu oh iya to nggih nek panjen kita mantep temenan sing mantep lahir terus sing batin nggih mengko aku sing bakal sowan ana kraton Ngastina ya ana ing Glagah Tinunu Mbulu Pitu awit ing kono papan padununganing para satru papan padununganing para kliliping Kurawa yen to kurang waspada bisa kelakon
malah kena kajulung tumungkul. Piye? Panjenengan Kanjeng Rama ingkang kula suwun, panjenengan Kanjeng Rama ingkang kula suwun. Iki mergane para satwa ngamarta tumeng pati saka tangan. Raden Anti Sura-sura basah. Anglang kuwi ing pakuwon Buru Pitu mlebet wonten ing Glagah Tinunu pinanggih komplang tan wenten prajurit ingkang katon salah tunggal. Sawenya dumugi wadyane wono badhe lumebu jroning alas Kurusetra. Pocapo pelajar Kelurahan Catugara iki sumedya ngaturaken Senopati Kang Sena Margalayu. Melayu-melayu panjenengan putra kepatihan Ploso Jenar ya Gop. Dina iki aku nampa dawuh saka Koko Prabu ingkang wis pinaraki marang Kanjeng Rama supaya aku dadi senopati. Prayoga domongke sisan wae ya lho. Heeh wis. Omongke sisan saiki wae nek perlu malah dumen saiki sisan wae. Apane kuwi? Lho, kanan mau kae ngono. Kula menika kadhawan ndherekaken Senopati Ngastina. Iya Gusti kula Raden Dursusena. Wusana sak sampunipun lumebet wonten ing wana Kurusetra. Tandhingan Raden Werkudara. Dumugi seda lajeng kula kepelajar sowan ngersa paduka malah kula mireng pawarta wonten Kuru Manggala Raden Durmuka lan Durjaya inggih sirna Margalayu. Wah, sarasa-rasake kok malah saya ganas. Penyakit ora patut tiwas wonten dawuh sepadya tata-tata kaya ngapa wujude Werkudara tak padenane.
Yaning etaloka kadilangit mambang tepas wulan apa maneka lintang dayaku sumayana sumawur Niwang Sukmana kang linuwih Dimas Arjuna kula Kaka Prabu wis bisa ketemu marang tetimbanganmu Ki Ajeng Srikandi. Inggih sampun Kaka Prabu. Rak ya ora ana apa-apa to, Di. Pangestu dalem kados mboten kirang setunggal menapa. Kowe nek ora digoleki karo bojomu ora bali Jlamprung. Inggih wangsul Kang Mas namung dereng kemawon nembe badhe sowan lajeng wonten mergi pinanggih Kakang Durmuka lan Durjaya. Ngantos Pancakara piyambakipun dumugi sirna Margalayu. Lah rak temenan. Pancen wong Istina kuwi senengane ngeculake telik sandipaya banjur telonjong ing Duratmaka kang bakal mangendrajala kacintakane para kadangku pangamarta iku ora kena dipesthekake. Rak ya ora kenyono-nyono ing atase Dimas Janaka nang Kurumanggala kok ketemu karo prajurit Ngastina. Pancen ora genah watake ora wani adu arep senengane nglimpe-nglimpe. Sujana Jlamprung adhiku bocah pinter. Lah ya kejaba bocah pinter, wasis lembut pambudine dasar ya. Sawape gedhe dimong karo Kakang Semar Badranaya. Iya. Ya aku barang. Ning Semar-semar tok ya ora muni nek ora ono kok. Senengane iki sing apik-apik sing diketok-ketokke. Nek sing ala ora gedaftar. Oh iya ya karo Gareng, Petruk lan Bagong. Nah nek Gareng ora usah wong loro kok. Wis. Aku ki nggo elek-eleke menungso. Lah kejaba saka iku Dimas, mula banjur pun Kakang ngersake supaya Dimas Janaka kumpul ana ing pakuwon. Sowan ana ngersane Eyang Mas Ewapati awit ingkang bakal dirembug ora ana liya kejaba mung ajuning Senopati Ngastina ingkang cocok karo isining Jitapsara. Mekaten mangayataken muja kasteni rasa gunung ngantos watawis dangu setamah pelajaring abdi Emban Drwajaya.